Dunyane wis tuwa. Akeh manungsa sing kepengin mulya ning tumindake nista. Kepengin mlebu swarga ning sing diambah dalaning neraka. Ora sithik oknum-oknum punggawaning praja kang padha seneng ngumbar laku angkara budi candala adigang adigung adiguna. Uga ana para pengusaha kang serakah nerak marang pewalaraning negara. Alas sing kudu direksa dijaga. Wit-witane ditegori ora nganggo kira-kira, ora peduli yen iku bisa nekake bebaya. Ana lemah, longsor, banjir bandang kanggo pirang-pirang kayu glondongan kang katut marang ilining toya. Ngono rikandha jare iku mau wit-witan sing padha ambruk lan rongkat mergane wis tuwa. Kok ya bisa kandha ing ngatasé wit-witan ambruk kayu rongkat lah kok potongane alus-alus bekas grajen uga ana sing wis diwehi tandha. Mbok menawa awak dhewe dianggap wong kang bodho ora ngerti apa-apa. Titelana yen ora gelem mertobat titelana bar Senin mesti Selasa. Bakal kena bendune kang maha kuwasa. Para dulur, para kanca, para manungsa, eling-eling urip nang donya mung sawetara. 70-70 taun iku wis rata-rata. 80-90 taun ibarat rauna. Ora nganti 100 taun bakal tekan ning pralaya, metu saka jagat raya, metu saka ngalam donya. Pramila sumangga sing padha kadung maksiat ndang tobata, sing gawe dosa ndang jaluk ngapura, sing dadi punggawaning praja padha bisa adil lan wicaksana, sing dadi anggota dewan rakyate padha digatekno, sing dadi wong pinter ulama para kyai umate padha ditudhuno diwehi conto akhlak sing utama, sing dadi wong sugih padha blobowo padha lomano, sing dadi wong urung patek sugih wong cilik dadi rakyat biasa padha sing nrima sing ridho lan legawa peparing Gusti Kang Maha Kawasa. Bareng padha nyuwun muga-muga bumi kita, wewengkon kita, desa kita, kelurahan kita tansah rineksa pinayungan dening Gusti Kang Maha Kawasa tenebihaken saking sakataing bebaya aman slamet sak lami-laminya Allahumma amin. Minangka pepeling sumangga ngaos sareng mubalik warisana saking Wingko Ngombol Purworejo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa awladihi wa dhurriyyatihi thumma ila aqrabil ikhwani wal anbiya wal mursalin wal syuhada was salihin wa jami'il malaikati al muqarrabin aqsam sayyidina syahbal qadir dalam wa arwahi jami'il qubur minal muslimin muslimat wal mu'minin min syarqil ardi wa maghribiha wa bari usana wa asqala wa kadada usan arwahim ban hadal qarya sidur wa nafsul arwah yang bukit pakai koyon tokoh itu menurut saya Mustafa Pausulih lima politik wali arwahi alitu berman hadal fadal majlis Allahumma firlahu Alhamdulillah mu'afiyah mahyum syaulillahi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil muslimin amin. Alhamdulillah wa syukrulillah ala ni'matillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'd. Fadilatan tarabin para alim para ulama para wakiin yang kita tadini al-akhos al-kiram fillah al-mukarram Bapak Yasir Dr. Wan Abdul Hanan FSI al-mukarram Bapak Kiai Karena Soleh SPDI para alim para ulama yang kita tadini Gus Imam Tsunami para sepuh bin sepuh yang kita muliakan bapak-bapak mantan kepala kelurahan Sindurjan. Kita menyebut kepala kelurahan Sindurjan Bapak Gus Purnomo SIP, bapak-bapak para ketua RW 1-8 dan para ketua RT 37 RT luar biasa. Guru Hadroh namanya Miftahul Firdaus di saking Jawa Tengah. Alhamdulillah jumatan sedoyo jamaah pengusaha Rojatiyah Kakung Putri yang kita hormati, hadirin hadirat rahimakumullah. Boten supi Pak Camat Purjo Pak Sutarto, Pak Sutarto SIP, tahu Pak? Bapak Sutarto SIP, tahu alhamdulillah, mau keberkan tidak masalah. Hadirin hadirat rahimakumullah, sesarengan muji syukur datang Allah Ta'ala. Pinaringan kesehatan lahir batin saged netepi hadir wonten ing majelis pengaosan Rojadiyah pengetan Isra wal Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi minangka rangkaian merti desa kelurahan Sindurjan ing dalu menika. Esu-esu mugi-mugi rawuh panjenengan sami kewakaken ngamal soleh ngamal silaturahim ingkang badhe beto kesainan fitini wa dunya wal akhirah Allahumma amin. Lan niat kita ngaos Rojabiyah mugi-mugi pikantuk ilmu ingkang manfaat amin Allahumma. Sallallahu wa sallamuhu mugi tansah tetep katur panutan kita musyrikan jagat sekaring bawana jeneng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi ajmain. Mugi-mugi kita sedaya dados umatipun Kanjeng Nabi ingkang pikantuk syafaatipun wonten donya ngantos akhirat samangke amin Allahumma
barokahipun pengaosan silaturahim sedekawan dalu niki muga-muga kanugrahan tumurun dumateng kita sedaya. Estu Kelurahan Sindurjan, wilayah Sindurjan tansah pinaringan aman, tentrem, adem, ayem, kalebet masyarakatipun makmur, subur, sehat, lahir batos. Dipun tepihaken saking sakataing rebito, saking sakataing bebaya, saking sakataing sambekala. Dipun calakaken sakataing kaberkahan, kanikmatan, karahayon, keselamatan satemah sedaya saged gayuh panggesangan ingkang sae dunya akhiratipun. Amin Allahumma amin ya robbal. Dan mugi niat rejepan mulai wulan menika diparingi kaberkahan dening Allah degang Sa'ban Ramadan pinaringan sehat lahir batos saged ningkataken ibadah lan ngamal kesayangan kita sami. Amin amin ya robbal. Gusti Allah kita nyuwun berkah wonten wulan Rajab, nyuwun berkah wulan Sya'ban dumugi wulan Ramadan, nyuwun berkah wulan Sya'ban dumugi wulan Ramadan. Sesarengan donga. Oke. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa hasil maqasidana. Allahumma Ramadan wa hasil maqasidana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa hasil maqasidana. Ramadan wa hasil maqasidana. Gusti Allah kita nyuwun sehat waras panjang umur, suki kanca suki sedulur uripe aman ayem lan makmur, suki kanca suki sedulur uripe aman ayem lan makmur. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa hasil maqasidana, wa ballighna Ramadan wa hasil maqasidana. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah dari tingkat rangkaian kegiatan Merti Desa Kelurahan Sindurjan wonten pengaosan proyek dia ingkang nepasi kula niki dibari ken sowan. Terusipun kula sowan teng ajeng bali lurah menika pun 3 minggu wae. Iki bosan yo karepmu. Ora bosan yo monggo. Sekedar ditimbali dari akan panitia lan warga masyarakat Sindurjan. Siap jam 12 nggih? Kalau sindenaken, sindene sing siap saking Karanganyar Gombong. Sindene Karanganyar kendangi Gombong. Alhamdulillah, siap jam 12 nggih? Siap. Monggo nek kula ya sak kuwate mawon. Alhamdulillah, korona kapan ono pengajian, majelis ilmu, majelis zikir, insyaallah kalebet setengah saking Riyadhul Jannah, taman swarga. Allahumma amin. Kaya Nabi pun dawuh idza marartum bi Riyadhil Jannah farta'u, nalikane sira kabeh padha nemoni
taman-taman swarga padha lungguh padha kandhet kanthi ati kang bungah ati kang seneng. Kalu padha matur para sahabat, wa mariyatul jannah ya Rasul, napa niku taman swarga kanjeng Nabi? Kala jawab sapa kanjeng Nabi, majalisil ilmi, ya kuwi majelis ilmu utawa majelis zikir. Insyaallah mugi kelebet majelis dalu menika. Amin Allahumma amin. Krana niki wis teng majelis taman swarga, muga-muga sumrantaraken sing rawuh sami niki dados calon ahli swarga. Allahumma amin. Ora teracet rono. Kira-kira Bapak Ibu sedaya niki pun potongan calon ahli swarga napa dheweke? Amin. Ya muga-muga nggih. Mugi-mugi mawon, Pak. Kita mboten mangertos ning ana setengah saking tanda-tandane calon-calon ahli swarga, muga-muga kalebet sing rawuh sedaya. Amin. Siji wong calon ahli swarga niku napa tanda tetengere wajhun malihun, duweni wajah pasuryan ingkang berseri, ingkang ceria, praupane ajer. Linangkung nek kumpul karo kanca tangga dulur praupane ajer, mesem guyu, sumringah, nyemet dulur, grapyak halu. Hai. Ya. Kula tingali niki ketingal sumringah kabeh. Ketingal praupane padang kabeh, ajer kabeh. Insyaallah salam swarga. Allahumma ning nuwun sewu, cok enten Bu, cok enten sanes tiyang mriki ning tiyang mriko. Kumpul karo kanca, kumpul karo tangga niki gopyak diapruk semranak mesem guyu mbasang, kumpul karo bojone mrengut wong ora. Enten mboten, Pak? Lha kok mentas grapyake semranake rawuh nang jaba, mbasan mlebu makur karo semranang mrengute teka. Ning buang kene. Wong adoh. Ya Allah, muga-muga ketinggal calon ahli swarga sedaya. Amin Allahumma amin. Iki kaping kalihipun cirine ahli swarga menika lisanun dzakirun, gadhahi lisan ingkang kinarya dikir eling nyang Gusti Allah. Dikir napa werni-werni sumangga kersa. Nggih, selawatan dikir, yasinan dikir, maca Quran dikir, tadarusan dikir, wiridan dikir. Termasuk ngaji niki nggih dikir. Lisanun dzakirun, kinarya dikir, kalebet ngendika ingkang sae niku nggih kalebet wong sing dikir, wong sing eling kaliyan Gusti Allah. Mergo eling kaliyan Gusti Allah yo ring ngendika ngati ora asal cepet-cepet ya. Ora asal ngateni iki. Nuwun sewu Mas Yai. Rumiyin zaman Kanjeng Nabi wonten tiyang setri niku ahli poso sunat. Ahli poso sunat. Nek bengi ahli salat tahajud. Ning tiyang setri niku jelas ora disenengi kancane, ora disenengi sedulure. Ora patek duwe bolo. Mergone napa? Nek ngendika asal mengo. Nggih. Ora berduli ngelarake ati, ngenangi rasa nyogrok rasane kanca. Niki asal ngaten iki. Kanjeng Nabi mireng ngoten niku dawuh la yasa apa? La khaira fiha. Ora ana apike babar gasin dalem tiyang setri niku sing tukang ibadah, tukang poso. Wa hiya min ahlin nar. Dheweke calon ahli neraka. Naudzubillahi min.
Oh, sareng. Ora mung cukup sregep ngibadah, ora mung cukup sregep poso, ning uga kudu bisa njaga lisan. Mila mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sapa wong kang iman ning Allah lan dina akhir becik ngendika sing utama utawa mendel daripada ngomong sing ora ngepenake rasa sing nyocok marang atine kanca aluwung men. Muga saged jaga lisan sedaya. Amin. Allahumma. Lajeng napa malih minangka tandha temecal ahli swarga qalbun sakiyun, ati ingkang resik, qalbun nakiyun, ati sing bersih, ati sing resik, ati sing suci. Nuwun sewu iki sing rawuh sedaya iki umpama atine dipoto kira-kira putih apa ana dlemok-dlemok. Mbok menawa sing rawuh terus sing ngomong barang iki antarane ya dasare putih ning ana dlemok-dlemok. Sebab dipun dawuhaken kapan manungsa gawe maksiat dosa maka bakal dadi napa? Dadi dlemok ireng nang atine. Saya akeh dosane, saya akeh dlemoke. Ning mendino kaya dosa bisa rata dlemok kabeh atine. Astagfirullahaladzim. Untung dos sregep ngaji, ngene mboten? Dos sregep ngaji minangka tamba ati, ngresiki ati, nambani ati. Mergo ati niku cermin kehidupan, cermin diri kita. Apike kula njenengan sami niku ya kegawa saka apike ati. Wong nek atine apik, pengendikane sae, tindak tanduk tumindak wis sae. Ngene mboten. Nek ana wong ngendika niku wau ning asal menga, tumindake ngrugake kanca, tandha nek atine niku ya ora beres. Sebab ati niku minangka cermin, mencerminkan kondisi apa, seperti apa kita sebenarnya. Kamangka dipun dawuhaken dening Kanjeng Nabi, nek ati niku ana penyakit sing rada berat, 3 perkara. Ya kuwi al-kibru wal hasadu wal hirsu. Napa? Al-kibru wal hasadu wal hirsu. Kibir niku sombong, hasud niku drengki, wal hirsu niku rakus omah. Niki telu berat kabeh. Ngene apa nggih? Berat kabeh. Siji kibir, akeh menungso kang padha sombong, takabur, kumalungkung. Mergane napa? Kathah-kathahipun menungso ingkang gadhahi sifat takabur rumangsa gadhahi keluwihan dibanding wong liya. Mbuh luwih bondone, mbuh luwih ngilmune, mbuh luwih dhuwur pangkate, luwih dhuwur jabatane, ngene mboten? Mbuh luwih bagus, luwih ayu rupane lan lintu-lintu. Niki ingkang dadosaken manungsa gampang kenging penyakit takabur, sombong, umuk, gumedhe, kumalungkung. Biasane wong-wong ngoten iki biasane pinter ngenyek, ora iso ngurmati wong liya. Gitu nggih? Mila ngatos-atos jaman saniki kathah wong pinter akeh. Ning sing sombong ya ora sithik. Kamangka iblis laknatullah niku ditokke saka swarga ora mergo bodho. Pinter ning sombong. Kon ngurmati Nabi Adam ora kersa, ora gelem. Mboten purun sebab rumangsa luwih mulya. Ana khairu minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ngeyel iblis niku karo wong pinter ora duwe akhlak ngeyelan. Kula niku luwih mulya timbang Nabi Adam kok kan ngurmati. Kula njenengan titahaken Gusti saking geni, Nabi Adam saking lemah kok kula kan ngurmati Nabi Adam. Sorry lah ya.
rumangsa luwih mulya yo ora bisa ngregani wong liya. Model ngoten enten apa mboten? Wonge ra teko. Wong sanes kandel mriki kok. Muga-muga awak dhewe kabeh dibebas saka penyakit sombong takabur. Allahumma. Umpami dipun paringi kanikmatan keluwihan dening Allah dibanding wong liya, dipun syukuri, dijaga lan saged dipun ginakaken sumados saged manfaat murakapi dumateng tiyang sanes ora mung dipek dhewek ya manfaat kanggo wong liya insyaallah. Iki selawate aja dumeh iringane kendang tok sing saking Gombong. Jajal atus wong Gombong mau sak magrib wis tekan ngen kula. Nggih, akhire kula ya ngelokke rokok barang. Besake wong bareng sak lima tekan kula mangkate jam 8. Ya, sallu ala Nabi Muhammad. Siap Pak Toko nggih, Pak Toko jenenge Pak Sutoko, biasa ngendani wayang temenan. Iki ya wayang temenan yang ngrawatake. Aja domeh sira bangkat banjur sombong padha nekat. Aja domeh duwe pangkat banjur sombong padha nekat. Nadyan pangkat yen ora taat besuke bakal dilaknat. Nadyan pangkat yen ora taat bakal dilaknat. Yo salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Wong pinter banjur sombong do keminter. Aja tumen dadi wong pinter banjur sombong do keminter. Tentang pinter yen ora bener besok bakal kepringer. Nadyan pinter yen ora bener bakal bisa kepringer. Yo salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Aja temero pane ayo banjur sombong dogo ayo. Aja temero pane ayo banjur sombong padha ayo. Eling besok tuamu kembang perak ora bakal payu. Eling besok tuamu kembang perak ora bakal payu. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Rakono sombong, rakono takabur, rakono umum. Kaping kalih penyakit ati sing berat namanipun hasud, drengki. Drengki niku napa? Ora ridho, ora seneng, bahkan ora trima, jengkel nek ana wong liya entuk nikmat. Seneng nek koncone susah, susah nek koncone SMS ya Allah, senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Ini bahaya.
Kapan kula jenengan ana penyakit niki ora bakal tentrem uripe. Kemranyas sak terus-teruse. Tapi pun ana tanggane nganggo gelang malah meriang. Ana tanggane nganggo kalung bingung. Ana tanggane tuku kulkas malah dem panas. Ora bakal tentrem. Nanggon pengajian ora bakal tentrem. Dilalah sebelahe gelange papat dienggo kabeh. Mawi nuwun sewu, nek nganggo gelang kok rada akeh, biasane gatelan. Bola-bali putar karo ngene. Kerompiyong kelamat-kelamat krenges-krenges. Ya Allah, nuwun sewu. Rezeki minallah, usaha padha, hasile beda. Sing ditandur padha, hasile beda. Modale padha, hasile beda. Sebab napa? Rezeki minallah. Menungso kita sami ming ikhtiar usaha. Nek pun ikhtiar usaha maksimal hasilnya tawakal tu Allah dipun pasrahke nyang Gusti Allah. Nah hasilnya sesuai pas karo panganangan disyukuri. Nah hasilnya belum pas karo panjangka disabari. Terus insya Allah yang sangat mengatakan tentrem atine, tenang uripe. Allahumma amin. Tidak ada sedikit pun rezeki kita yang keliru diberikan kepada orang lain. Tapi ya nek sing wong liya napa nggih niku pancen nggone kono udu nggone dhewe. Sing rido sing trima qanaah. Insyaallah tenang, tentrem. Allahumma amin. Nomor 3 penyakit ati sing berat ugi namipun apa? Komak, rakus, serakah. Wong kok tomak, wong rakus, wong serakah biasane tegelan, gitu mboten? Nggih, serakah karo bondo donya, cok tegel karo kanca. Enten mboten? Rebutan pangkat jabatan karo kanca hegrengan. Rebutan warisan karo dulur ora akur, enten mboten? Rebutan pekarangan, watese bola-bali pindah nggon, nang-nengan. Niki dados wong nek tomak serakah niku tegelan. Biasane menghalalkan segala lawet dadi wong sing mau rasa tomak, rasa serakah. Rezeki seperti kata sing penting barokah. Amin Allahumma amin. Nomor 4 nomor sekawan wong sing calon ahli swarga yadun sahiyun, tangane loman, seneng weweh dermawan, seneng infak sedekah, berbagi rezeki, berbagi kebahagiaan. Luar biasa. Wong seneng infak, seneng sedekah, seneng weweh. Insyaallah fadilah nomor 1 bondone tambah tur barokah. Allahumma amin. Nalika Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niku pun wonten gambaran, enten tamsil. Nalika Kanjeng Nabi mresani segolongan tiyang kaum ingkang nembe panen langsung uwah malih dipanen, uwah malih dipanen, awah malih mboten wonten telase. Kanjeng Nabi lajeng matur, ya malaikat Jibril, menika perlambang menapa? Ya Rasulullah, niku perlambang umat manungsa Kanjeng. Manungsa kados pundi malaikat, manungsa ingkang seneng infak sedekah dermawan luman, berbagi rezeki dhateng tiyang sanes. Mongko bakal tambah rezekinipun kathah tur barokah boten wonten telasipun. Ngoten nggih, umat kula nggih enten kathah tiyang pundi sidurja. Alhamdulillah, nyatane kula tingali nyandung terdusan kabeh. Nggih, terdusan telas ora. Nggih.
kantor kerduse masih ini. Ya Allah, ini luar biasa. Dengan loman rezekinya tambah, rezekinya berkah. Amin Allahumma. Pengkalihipun wong loman dermawan itu menapa tameng benteng saking geni neraka. Ittaqun nar walau bisiki tamrah, kanjeng Nabi dawuh. Ngreksa sira kabeh saking geni neraka bebasan sedekah sak butir kurma. Wa malam yajid fa bi kalimatin thayyibah. Nek sedekah bebasan sak biji kurma ora kuwasa, sedekah mawi kalimat pangdikan ingkang sae. Halo. Nyare sedekah ora mung sak butir kurma to. Niki merti desa termasuk rejepan kurungane kathah to nggih. Sami urun nggih. Kula nggih urun. Urun apa? Urun tenaga, urun wekdal sewante iki. Nggih, terus padha-padha urunane beda. Ya Allah, jenengan urun werni-werni luar biasa. Nggih. Muga-muga minangka saged ngreksa tameng benteng saking panase geni neraka Allahumma. Inggih dipun sedekahaken dhateng rawuh dadosaken tambahan kesaen berkah lan minangka tolak balak. Amin Allahumma. Napa malih sedekah niku fadilahipun nomor 3, sedekah niku bakal menghapus dosa. Bakal mbusek dosa. Sing rawuh tak kira klebu sing ngomong karena dosa. Kenapa ya? Menungso niku panggen panggonane luput lali gawe maksiat gawe dosa. Sapi-apike wong luput dan njaluk ngapura, sapi wong maksiat dan bertobat. Lah awak dhewe kadang tolong gawe dosa ora krasa. Lah sedekah infak menika setengah saking kinarya penghapus dosa-dosa kita sendiri langkung ingkang boten kraos niku wau. Alhamdulillah ingkang ana bencana teng mriku menimbulkan kebersamaan kita selaku anak bangsa sami infak donasi bencana Aceh Sumatera. Kita betul? Iki muga-muga manfaat kangge mriku, insyaallah manfaat kanggo sami donasi. Jelas niku. Mila alhamdulillah donasi mengalir dari mana saja. Yang dari NU, yang dikelola Sisnu Purworejo niku pun terkumpul sekitar 37 juta lebih. Alhamdulillah, belum yang lain-lain yang lewat menang ya luar biasa Pak Hajiwan. Ini terus menimbulkan semangat kebersamaan untuk meringankan beban penderitaan saudara-saudara kita yang terkena musibah. Napa malih fadilah sedekah infak menika kangge meredam murka Allah, kangge meredam murka Allah. Linangkung ingkang saged ngaten iki sedekah sir, sedekah sing mendel, sedekah sing meneng niku kinarya meredam murkanipun Allah Subhanahu wa taala. Dan nek ngono sedekah sing terang-terangan mboten sae nggih sae. Kabeh ana apike, ana plus minuse. Nek sing sedekah mendel meneng-meneng siri menika meredam murka Allah. Nek sing sedekah terang-terangan ganjarannya itu apa? Ketika sedekah kita terang-terangan kemudian menimbulkan orang lain termotivasi dan terinspirasi untuk ikut bersedekah, maka dia akan mendapatkan pahala ditambah pahala orang-orang yang mengikutinya tanpa merugikan mereka semuanya. Terus pembangunan masjid, mushola, termasuk donasi ini diumumkan masalah, sing penting sing umumke koordinator atau panitia ora diumumke dheweke. Enggak masalah. Untuk transparansi termasuk untuk memotivasi dan menginspirasi orang ikut berbuat kebaikan. Insyaallah kami mekaten esu-esu kita pikantuk kata kesayangan. Amin ya robbal. Shallu ala Nabi Muhammad. Sholawate manusia idola terus.
ayu dhewek genduk lagi. Oh, alhamdulillah awak dhewe bisa sowan nek ana iki komplek balik kelurahan Sidurjan. Adicara ngerti bisa lan ing wong iki rangkaian minangka pengetan esok mikrot Kanjeng Nabi. Ngono ya. Nuwun marang ngarsaning Gusti muga-muga hajat menika benipun ngerti bisa estu nuwuhaken kesainan kaberkahan lumantar ngerti bisa birusuyuh dengake para leluhur ugi para tiang-tiang sepuh ing sampun kondur jaman kelanggengan uga barokah silaturahmi pengajian lan sedekawan. Muga-muga Sidurjan, kelurahan Sidurjan, bumi Sidurjan tansah pinayungan berkah ridhane Gusti Kang Maha Kuwasa, aman adem ayem tentrem salaminya, masyarakat wargane makmur sejahtera lahir batin. Amin Allahumma amin. Iki loro sinden loro yo. Sindene loro saka ndi? Sing siji cedhek kuwi. Sing pinggir tembok. Sing pinggir tembok saka pangen juru tengah. Sapa jenenge Safira. Oh, panggilane Momo. Nek nang pasar panggilane Umi. Kok nang pasar bendinane kowe dodol liwat petik. Nang pasar kongsi Baridono. Ketoke guru sadar ana sing pesen nek ketoke. Kok ngerti wae ana story iki. Monggo nek bapak ibu nek ngersake ayam saged pesen Mbak Umi nggih teng pasar kongsi Baridono. Pun pokoke jenengan mantep pesen Mbak niku mesti tumbas kilo mesti didoli sekitu. Rada diangeti ya alhamdulillah. Iki penyanyi religi lah sing siji sing sebelah tengene kuwi Mbak Ira saka Karanganyar Kebumen. Waduh ya rada lumayan iki mau langsung lokasi. Alhamdulillah ketoke jam 8:30 kurang wis tekan kene. Matur nuwun niku sing wayang ya lumayan kok suarane dicoba. Lah nek kendhange niku mau ya saka Kebumen Gombong Pak apa ya sing adoh loro kula ya rada larang. Ning penyanyi wis tak pesen niate penyanyi kendang pokok kru senandung dakwah Warisanga kapan dijak ngaji diniati pancen ngaji tolakul ilmi. Dene iku nek ana mesti dibagi. Aja kuwatir. Nggih, aja kuwatir. Dene iku nampa kok rasa protes kok beda karo wingi. Ya delok-delok situasi. Sing akeh muga-muga berkah. Amin Allahumma. Sing player niku Pak B Gondang player senior saking Wingko Mulya. Injil. Nyuwun lagu Mbak Mumu dipun paringi lagu sing radi viral. Bagus adine versi sholawat babagan sholat. Jadi dipun damelaken Pak Dwi.
matur nuwun. Ngemotaken dalam kita babagan sholat aja ngantek dilirwake aja ditinggalke. Sebab sholat itu kalebet miftahul jannati minangka kuncining swarga. Napa meneh nyatipun rejepan pengatan Isra Mi'raj hari ulang tahun tumuruning dawuh sholat gangsal-gal. Muga-muga sedulur-sedulur jan tambah sreget tambah mantap sholate, syukur jamangahe. Amin Allahumma. Ono yo saya dijajal suara sing-sing saka kalangan. Ya iki sindan ya sing lagune Jawa diparingi caping gunung uga babagan sholat. Caping gunung didamerti bawane Mbak Ira. Nggih katur Doko Vero Setiarsono boten wonten kasebat. Mau catatane urung ana. Nggih. Anak Dewan ketika matur nuwun Pak Vero Setiarsono. Ugi Babin Kamtek Mas lan Babinsa hadir rawuh matur nuwun. Caping gunung bawani Mbak Ira. Suaranya saya berta, saya juara RT. Lanjut. Kisah subuh tuhur asara Ngemotaken kita sedaya salat lawuh kuwi sak subuh salat zuhur asar lan salat maghrib. Ojo nganti keri, ojo nganti lali apa meneh ngelali. Dipresani Gusti Allah. Kapan nemresani? satu ronge Nono satu ronge dipun pirsa amal ibu kados amal salat itu dipresani kawitan saderengipun ngamal-ngamal sanes dipresani dening Gusti Allah. lamun jagat
sampun jangkep salate tertib waktune jejeg jamangae selamat lahir batin bejo donya akhirat amin Allahumma amin langgam dados punten ing swarga
Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa sara manuta Pawana gana makana Samirana lan wayang Ponto bayu wisian makulingan Pucet Bislah hati cekam Yaduh dawuh ibu Wiryaksa padha wigatekna kang dadi dawuhku ngestoke au Aja wedi kangelan sira mudhana wadyabala Jin setan priprayangan iki lho Banaspati aja nganti kang keri nggih Kersane iku kados pundi Padha bubar tumuju saindhening jagat minangka ngridu lan nggodha para manungsa sing dadi pejabat tok godha men padha ora gelem taat sing dadi wakil rakyat digodha men khianat sing sugih digodha men padha medhit sing pinter digodha men padha keminter satemah keblinger kiai digodha boten kiai ya digodha men dadi jarkoni kul pinter ujar ngajar ning ra gelem nglakoni sindene digodha pun sindene ya digodha digodha men ra gelem bali sing sami ngaji digodha mboten sing do ngaji digodha men do ngantuk sing melek men padha dolanan HP atau ibu preso ketok saka kene nom-noman digodha padha pacaran nglewati wates sing di bojo digodha men padha selingkuh intine kowe kudu bisa golek rolang manggon nang neraka nggodha para manungsa lajeng bidal dina menapa wis bengi budal mangkat saiki tak pengesoni yo tambahi
Amenangi jaman kemajuan akeh wong uripe padha kadonyan awan bengi esuk sore mung padha lurus sandang pangan nganti akeh sing nglewake kewajiban ora gelem manembah ibadah maring pangeran goro ana wong sing ngoyak bondo padha ngewut ra peduli halal utawa haram kadang diwangi ngakali ngapusi rugeke liyan ana sing tegel karo sedulur mergo rebutan warisan ana sing neng-nengan karo tangga mergo egreng wates pekarangan uga ana sing korupsi oke-okean ora mung jutaan pemiliaran kepara tekan triliunan napa nggih goro ana sing ngoyak pangkat lan jabatan ora ketinggalan kadang ya mentara karo kanca padahal senasib seperjuangan mesam-mesem guyang-guyu mangan bareng monggo lamis-lamisan jebul ngicin nggone lena kapan golek kesempatan dadi musuh dalam selimut menggunting dalam lipatan nabok nyile goro sing nuruti nepsu kasmaran ya saya ndodro ora karu-karuan ana Joko ana Prawan nek boncengan motor gocekan ngruket pinggang kencenge manatahan ngalor ngidul golek papan sepi-sepian berduaan ngerti-ngerti kok telat telung astagfirullah ana maneh wong wis tuwa duwe bojo ya pacaran ana sing selingkuh karo bojone tangga bojone kanca ibarat pager mangan tanduran ana uga sing karo bojo seneng ngetoke foto kemesraan ning jebulane nang mburi selingkuh umpet-umpetan nganti ana sing duwe anak nembe omah astagfirullahaladzim sing luwih dilani ana mantu selingkuh karo mertua ngono kok ya doyan naudzubillah min jamane jaman wahaya ing pambudi milong edan datan tahan orang edan tan keduman eling-eling sak bejo jadi wong kang lali luwih bejo wong kang sing eling lawan waspada selawate hadro siap muga-muga sedaya saged jagi gesang satemah urip mulya dunyane akhirate amin Allahumma amin ya rabbal jamane jaman kemajuan ala model pola entah nom ora sing jaga ora sing prawan metu saka nom do gandengan waktu sadalan dalan ana bocah lanang gawa kendara ana cewek jaluk boncengan bareng sering ngetak kepinggan katok ireng klamine ireng sayang sedih kok durung dikunggah longane bareng mulih bareng sayang sedih
randang dinikah awan-awan odang gerimis ono kamar dibeber koso dadi prawan koso Senin Kemis dadi lamar priya utama syukur-syukur nek bengi tangi salat tahajud dianggepi insyaallah dilamar kiai paling ora juragan sapi alhamdulillah. Bapak Ibu nek gadah putra cewek terus dados garek didongake muga-muga oleh bojo yang terbaik. Melu mulya, napa mboten? Wong wedok ki penak, bojone sing lanang camat langsung dadi bu camat, napa mboten? Sing kakung lurah langsung dadi lurah. Iki sing kakung dadi kiai langsung dadi kiai. Sing kakung guru langsung dadi guru. Nek wong wedok pancen bisa nunut mula golek bojo sing terbaik, muga-muga tajude dungane sing nempel Pak Bu nggih. Ya putrane Allahumma. Nek wong lanang ora bisa kudu truka, wong lanang duwe bojo, bojone camat tetep Pak Paijo jenenge. Sing lanang duwe garwa sing putih dadi lurah, tetep jenenge lek. Pak Ijo ini noyo lek sutok traiso nono wis muga-muga reda urip ngati-ati berselamat sing pun omah-omah saged lestari. Tren sekarang perceraian meningkat mergo ekonomi meningkat. Lho kok bisa saya meningkat ekonomi malah saya meningkat perceraiane. Itu coba tangan kali Pak Dokter Wan kok bisa nggih. Soalé manusa niku cok ngoten, Pak. Nek ora hati-hati, zaman rekoso gemati mbasan mulya pengen ganti, gitu lho nggih. Itu jenenge kurang asem. Njaluk dikapur parut. Astagfirullahaladzim. Ya Allah ya Rabbi nggih. Alhamdulillah kalau saged sowan malih wonten ing dalu menika. Nggih, dipun paringi rukun Islam Mbak Ira rukun Islame dipun paringi mangke sambunge pepelinge duet Mbak Ira karo Mbak Cobi rukun Islame dibawani nggih. Rukun Islam ing Islam ingkang gangsal ampun ngantos dipun leroaken. Kang angka siji sepisan mau syahadat kapindo salat dijenengan sholat dene kang kaping 3 Poso ing bulan Ramadan nindakaken poso teng Ramadan mapat zakat limo ibadah
dewasa. Rukun Islam sampurna Kanthi haji jangkep sempurna rukun Islam kita. Allahumma duet jumeneng Mbak Ayu jadi duet berdua. Oke. Nggih. Nang ngilangke pegel. Semareka den prayitna sumureka balik titione gandayane tresnya purnama sasi kilar-kilar semeding tengah latar milangono lintang bima sekti Sadwi tombel melai nolokane ulama Petro dalam Bapak Bagong apa mau podo Basuki Rahayu sowanmu onoi balik ruang seludang nggih mau napi bojone Rama Semar idul lampah kula nggih napa bojone Bapak Slamet lampah kula Pak
Iya mau widodo gagal tekan kene ra ono sambikala. Iki awak dhewe disuwun-suwan nggawa wayang sejatine iki wayangane wong kuwi. Ngono to. Iya. Anane Punakawan Semar Gareng Petruk lan Bagong iku sejatine saka dawuh sahabat Ali bin Abi Thalib. Samir khairon fatruk mabaro. Samir tegese padha gagian enggal-enggalan cekak-ceket. Khairon ing dalem nindakake kebagusan. Ngamal apik rasa ditunda-tunda. Cekak-ceket enggal dilakoni. Fatruk mongko tinggal mabaro perkara laksud maksiat lan dosa. Iku jane ngono, tapi late wong Jawa Samir dadi Semar, Khairat dadi Gareng, Fatruk dadi Petruk, Mabaro dadi Bagong. Oh ngono to iya. Ya kene iki sing jenenge Semar Gareng Petruk Bagong iku nek nang kalimat agama jenenge takwa. Nindakake dawuh ngedohi larangan. Ngaten Pak. Ngono ya mau. Iya. Sing jenenge wong takwa niku pancen abot. Sebab siji kudu bisa ngalahke godane setan, loro kudu bisa ngalahke pengaruhe hawa nafsu. Nepsune manungsa iku abot manggon nang awake dhewe kabeh. Kanjeng Nabi dawuh nalika perang Badar wis rampung, para sahabat supaya aja seneng rebungah kebablasan. Sebab isih bali saka perang cilik tumuju perang sing luwih gedhe. Perang sing ageng napa Pak? Perang sing gedhe ya kuwi merangi hawa nafsu, ya hawa nafsune dhewe. Kula sira kabeh nek kepengin slamet uripe kudu bisa ngendhaleni hawa nafsu. Nafsu nek dituruti iku ya ora ana pote ora ana pole. Nafsune mangsa manggonan tulung perkara harta, tahta dan wanita. Ngono Pak. Iya, isine dunya wis ana wong gegeran apa wae, mesti punjerane telung perkara. Nek ora bondo ya wanita, ora wanita, pangkat jabatan, panguwasa, wis intine ning harta, tahta, wanita. Kuwi sing marake dunya gegeran. Nang jagat pewayangan ya ana, iki bentuke buta. Buta tata galana galaya takut maringkut siung nyolera katon mawingis wingis. Wah, ya. Iki rebuane rebu. Hati-hati nek rusak rugi. Biasa. Iki buta perlambange nafsu sing seneng telu wae harta tahta wanita. Rebutan bondo tegel karo kanca tegel karo dulur kita apa nggih? Rebutan panguwasa ya tegel karo kanca nggih. Rebutan priya wanita wis dijuk gekane modele buta pemboncenge bojone dhewek aras-arasen nek boncenge bojone kanca semangat ya. Wong eta kok bojone dhewek ra tau dialem seneng alem bojone tangga ya iki.
pandhita sinarya wangsi diwayang ya ya rapopo karang dalang ora temenan pindho kumbang ngesapa madu saring kawang madarno ilmu kang sanyata ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sambah pewoto dipulun Werkudara tak tampa pengesi ulun tampanana Bratasena kula pundi wonten mesapa dados jejima sang pipulun ruci atau Bratasena ana ing apa jeneng kita sowan ora ngarsan ulun waleh menapa dipulun ingkang wayah kepengin dadi pirsa menawa ingkang dipun sebat sangkan paraning dumadi Sena wonten adi kowe kepengin ngerti babari sangkan paraning dumadi kula sejatine sangkan pandumadi kono tembung loro siji sangkaning dumadi loro paraning dumadi lempun kados pundi kula sangkaning dumadi manungsa tumitah ana ing jagat ki ana sing nitahke ora metu saka kayu watu ana sing nitahke ana asale Gusti Kang Maha Kawasa dititahke nang jagat lumantar ibu lan bapak kita ngono nggih kula iku sangkane dumadi dene parane dumadi sakwise manungsa urip nang alam donya parane tumuju ngarsane Gusti maneh bakal kondur ana ngarsane Gusti nang jaman kelanggengan kang emang kono manungsa nang alam akhirat bejo utawa cilaka mulya utawa nesuk gumantung swidak 70 90 taun gone urip ana ing alam donya nggih kula nuwun mulai yang kowe wis ngerti sangkan pareng dumadi mumpung isih nduwe kesempatan diparingi urip umur ning alam donya ibarate mumpung jembar kalangane mumpung padang rembolane mumpung kobar wektune sehat awake rasa tenagane nggih padha nindakake samir khairan fakruk mabado gagian nindakake kebajikan lan uga enggal-enggal ngedohi kemaksiatan mengkono nggih matur sembah sewu nuwun pangatenganipun sang pikulun Ruti Bathara bilih sangkan paring dumadi Werkudara sampun amangertosi yen bangsunipun mugi saged nglampahi minangka kawulang gesang kula sang pikulun mengkono nggih nanging iku pancen abot nggon nglakoni merga godane teka yen sira bisa ngalahke godha kang ridho marang uripmu bakal mulya nyuwun tambahi pangestu
Kali degan hanya Werkudara Sigra Mantek Adi Bandung Bondowoso Wijil saking angganira mencorong cahya sak gunung rong gunung petong gunung kekuatan sewu gajah nempuh harganing gandara nderdabah depan dibantol Alhamdulillah sirnaning Gandharwa Buta Genawa perlambang laku angkara Budi Candala perlambang gawa nepsu ingkang gedhene magila-gila muga-muga bisa ngendhaleni awak dhewek kita sedaya saged slamet donya slamet akhirat amin Allahumma barokahipun merti desa lumantar biru suyuh bekti dumateng tiyang sepuh marang para pepunden ugi silaturahmi sedekah lan pengajian nuwuhaken kanugrahan bumi Sindurjan tansah minengku dening Allah Ta'ala rineksa aman sak lami-laminya masyarakat umat wargane tentrem sejahtera lahir batine amin ya robbal Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah birrahmanirrahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khataayana kullama ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara wa li jami'il muslimat wal mu'minat ahya'i minhum wa innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma barik lana fi 'umrina wa barik lana fi umurina wa barik lana fi hayatina wa barik lana fi ahlina wa barik lana fi dhurriyyatina
وبارك لنا في علمنا وبارك لنا في رزقنا وبارك لنا في أموالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وحسن عبادتك يا الله. لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا مريضا إلا شفيته ولا دماء إلا سجدته ولا حاجة من حوائج الآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. سلمنا من آفات الدنيا والآخرة وفي النديم إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا أمور الدين والدنيا والآخرة وحصل مقاصدنا بالخير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Bapak Ibu sehingga kita muliakan kata dan bermatur bukan manfaat esok anak kelepatan lain pada diwaktu ini sama bro sama wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin wa hadirat rahimakumullah. Nanti berkata bagi berani kalau dan Israel Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terangka bukti bumi kelurahan Sindur dan Purworejo. Allah diberikan rezeki bahwa Allah kemungkinan adalah Purworejo tinggal Purworejo kabul maluan. Ikan kata wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wa afu minkum. Assalamualaikum